papan oleh awakmu. Aku bakal manunggal oleh awakmu. Dadio panengga ing poro Pandowo. Ketip keraton jeng ngamarto gene. Wah, ini gue bangono takut tak sempatani gue. Permati luning gitau timbalan. Aku Jim Arjuno yo Jim Janoko. Aku bakal manunggal marang awakmu. Kowe dadi panenghangi panengahing Pandhawa yo luning ge sendika ngabakan dawuh. Den Winten. Iya, kowe sapa? Aku Jim Nakula. Aku lawan manunggal lawan awakmu ya. Raden Tansen, kowe sapa? Aku Jim Sadewa. Aku manunggal marang awakmu. Jin siapa kok? Angel teman. Jin siapa jenenge kok? Him, pemonyong. Siapa? Ngongo. Tulis. Jin Priyanto. Opas. Pada mancing maring sampah. Tulis. Jin Priyanto arep nyawiji dadi siji karo Siti Muntama. Lah kok karo Bu Guru ya mayu tak bojo genah. Dendoro kula Bratasena. Sempar kalang kupi. Niku teng wingking Wajabala buta, Wajabala jin buta menika sami ngamuk. Wah, ali tak terajang ali. Bratasena. Kowe ra kena mapan ning kraton Den Ngamarta kene. Ora usahake bebangal. Tak orek-orek cangkemmu. Aku njaluk sing ngendang paktiman sing bentuk kaki Rustam. Ayo. Paktiman sing ngendang sing bentuk kaki Rustam. Di zaman Bakino rekaman. Ah. Ah. Ah.